Pak Tri, kapan lagi Pak Tri? Miring-miring Dek Jayu Kijing miring. Garape versi Mentir Sragen. Monggo parian Pak, parian monggo. Cerik lurik suwe pinggire jodi lirik ana sing duwe ayo ayo Mas kijing mireng ayo ayo Mas kijing mireng sendok buruk ukiran ora ketok dadi pikiran ini rasane rongko kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane wong tresno rina wangi katone ngoto Mas kijing miring ayo Mas kijing miring tembak ting calone jare kapok jaluk maneh ayo Mas kijing miring ayo ayo Mas kijing miring jalani sawerane Pak badhe parian. sawerane jalani ayo Pak De ayo Etan baling ulon MC-ne njaluk wedang jeruk. Ayo Dik, kijing miring alah ayo Dik, pen ayo Dik, kijing miring. Ayo yo, kijing miring. Pen ayo Dik, nyambil bolong sisa bajing. ayo Mas Ah, ya iya ayo Mas ah. kijing mireng ayo kuning ayo meyen lagi kesanding ijo-ijo godhonge turi kumleang godhonge nangka ayo kanca sengati
iki MC-ne njaluk wedang jeruk. Njaluk sapa? Joko gerdu lepus wae. Wonten malih kinten sing tayupan.